Bang nonton bintang nggak, Bu? Nonton sinetron toh, Bu? Ora sekedar nonton bintang lho, Dik. Lah sekedar nopo? Aku ki karo ngenteni bintang jatuh. Oh. Bintang sing nglorot medhun ngoten iki toh, Bu? Cuma clorot ngoten. Cari ini, nek weruh ana bintang jatuh. Awake dhewe iki langsung ndonga karo merem, Dik. Nah, biasane dungane awake dhewe iki dikabulke. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabana. Amin. Dulu kok mboten doane Pak Sun? Doane iki tak batin. Padune ora apal dungane ding Jo. Dung aku cara Jawa kok. Doa sebelum makan tapi cara Jawa, Pi. Iya no. Kan berdoa nang basa apa wae kan oleh. Lah berdoa nang jenengan opo pripun to, Pak Dul? Doane tak batin. Lah sing dibatin niku kata-katane pripun? Ya kata-katane iki cara Jawa to. Kan iso berdoa mboten to, Pak Dul? Ya iso no, tapi kan ora tak ucapke. Dadi mung kata-katane tak batin. Wah, Pak Duli termasuk guru privat ya, Mas? Tukang les. Lho, Bu, lha iki kok selarat medun kok, Bu. Iya. Walah, iki mau dong neng kene iki ndeloki bintang jatuh terus berdoa ngono to? Iya tul, lah kowe ning jero terus kok ora kumanan bintang jatuh to? Yen gue mau neng kene, lak yo iso ndonga ben gue supaya ndang entuk jodho to, Nduk. Iya tul, ndonga nek pas ngerti bintang jatuh. Dungane kuwi biasane dikabulke. Wah, mitos kuwi. Dungo sing apik bar salat, Lek. Dungo bar salat kuwi ra dungo sing umum. Nek dungo pas ngerti bintang jatuh, kuwi dungo sing khusus, Tul. Lah sampeyan emang dungo apa toh? Aku dungo sing masuk akal wae kok, Tul. Lah iya, dungomu ki apa? Dungaku kuwi aku jaluk gajiku ning jasa pelayanan publik supaya entang munggah. Iya. Tunggu masuk akal kuwi, Lek. Muga-muga nanti kabulne ya, Lek. Lah jenengan wau ndonga apa to, Bu? Dungaku ya masuk akal, Nduk. Aku ndonga karyawanku kuwi nyambut gawe ini do tambah sregep. Tur orang jaluk gaji ini muda. Wah, masuk akal nih, Bu. Oh, ini masuk akal kabeh. Kok renek bintang jiglok nih ya? Lah main dungo apa meneh to, Lek? Aku arep dungo jaluk muka-muka dungone juragan kuwi tidak terkabulkan. Lah mulai ngomong, Jo. Kok tak terke? Tak mulai deh, Mas. Wani dong mulai deh. Wani nu. Serawat dihantu dong. Ra, aku wis diajari Pak Bugang cara doa ngusir hantu kok, Mas. Soalnya piye? Allahumma barik lana fima rizat lana wakina ada bana. Hei, doa sebelum makan ya. Jadi Pak Bugang bisa ngusir hantu, Mas. Masuk doa sebelum makan kok bisa ngusir hantu. Pak Mira masuk akal kok. Masuk akal, Mas. Soale hantu ini kan wedi nek dipangan, terus melayu. Lah kok mulai ki manges kok ngendi? Saking gini Bu Siti. Acara apa? Doa bersama kali nonton bersama, Pak. Nonton apa?
nonton bintang. Loh, nah kok tak nganggu doa bersama toh? Jenengan ngerti film Kuci-Kuci Hutahe betul? Loh, jane iki nonton bintang apa nonton film Kuci-Kuci Hutahe? Alah, ngeten lho Pak. Gen film Kuci-Kuci Hutahe niko. Niko kan nenten adegane bintang jatuh. Terus berdoa bersama, Pak. Oh, terus kue karo Bu Siti nonton film kui? Boten lho, Pak. Kula kali Bu Siti niku meragake kaya sing tenggen film niku. Oh, berarti kue karo Bu Siti kue nonton bintang jatuh, terus doa bersama. Yes, uret. Nah, Pak, jenengan kali Bu RT mang meragake adegan sing kaya nggen film niku. Wah, romantis, Pak. Aku kue yo lagi meragake. Meragake nopo? Iki, mangan ciki-ciki Hutahe. Berarti niku sing mang maem niku jenise sahrukan kali kajol lho, Pak. Kajol tok wae. Sahrukan iki salot. Nek kajol kan empuk per. Kali WRT empuk pundi, Pak? Loh, ya empuk iki padha. Ning manis e kajol. Ya iyalah. Wong kene wis tuwa. Saya tua lah, saya pahit. Aduh, pahite. Ciki-ciki Hutahe. Aduh, pahite. Ciki-ciki Hutahe. Aduh, pahite. Ciki-ciki rasane. Apa kerja? Kok saya sudah? Pandrane endi to, Pi? Jare ngeterke Pak Ijo. Jarine wani, mulih dhewe. Aku mau nguping kok krungu. Jarine nek ning dalan ketemu hantu, arep diwacake doa sebelum makan. Saya aneh aku ya. Aduh, enak. Ciki-ciki Hutahe. Aduh enak. Bahagia men ta, Dek? Ciki-ciki Hutahe. Mulih bareng Pakmu ya, Jo. Aku tak bali. Ya, Mas. Thank you ya, Mas. Ayo Pak bali, Pak. Ciki-ciki Hutahe. Sing gede. Ciki-ciki Hutahe. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Nyusan kas tangan. Aduh, pahite. Jangan awan ini lagi, rawan ini metu lho. Nila, iya apa tuh, Mbak? Bintang jatuh, Mas. Bintang jatuh? Awan-awan, no. Loh, bintang jatuh, toh, Bu. Kok menawa enten kok, Mas? Masak, toh, Mbak? Iya, Jo. Bu alien, bu hantu. Kayak melaku ireng-ireng sokok-sokoknya, lho. Keburu hantu menuki, dunia mbak wasaannya doa, Mbak. Ayo kursi. Ayo belum makan lho, Mbak. Masih ngoto sampean. Hantunya genah mayu, Mbak. Soalnya, peti nek mbok pangan. Soe-soe, kurang sarapan nih kok yo semanci kita, Pak, Pak. Lawang yo cikine baco tak buka. Nek orang dang dipangan lah, yo melempem toh, Bu. Dan nek orang niat mangan nih ngopo, dadak dibuka barang. Oh, enggak ya alasan orang pinter blas. Lah pengen mangan ciki yo, Bu. Ngono e mbok yo wis, terus rang wae nek wis pengen mangan ciki. Aduh manis e. Ciki-ciki Hutahe. Aduh manis e.
ciki ciki hetahi. Wiki esok-esok nek ra gak ebong ngono apa to? Aduh Bu RT. Aja wong nesu wae. Mungkin tak mangan kerja ngono lho. Kawi opo wae. Aduh Pak RT. Aku njaluk sangune. Ya. Aduh sakite. Kok mung kari bungkuse. Gak apa Andra? Tugas prakarya nih gile Om. Oh. Ajeng ten gini Pak RT tuh. Orang nengene Putri. Jadi Mas Fendi mulai. Mas Fendi mantok tuh. Berarti pun dari tentara no. Yo angkatan laut. Tugasmu ini apa njen kon gawe kapal-kapal ngono kuwi Andra? Nggih Om. Lah sanjange guru kula niku tanggal 15 Januari niku hari Samudra. Napa ngoten lho? Hari Dharma Samudra. Lah nggih, niku leres Om. Kok ngerti to Om? Yo kelingan sithik-sithik. Pelajaran sejarah ku mbiyen. Jane enten peristiwa napa to Om? Wis, rampung gese tugasmu kuwi, aku tak nenggone Mbak Trisik, ku nek mulih tak critani ya. Berkapal jenis apa tuh mas? Yunah kuda no. Nek supir sepur, masinis. Nek supir pesawat, pulpen. Nek supir random, debat. Debat kusir. Eh mas, kapal ini kernate rata mas? Ya neng no. Kernate kapal jenis apa mas? Asisten nah kuda. Nek kernate pesawat asisten pilot. Berarti nek kena bis rela asisten supir. Wah lah. Ini lho. Ini jeruk ini lho tak kayak kopi. Alah rasa mbak. Engkau baik tak rene meneh. Si ya mbak. Kena pesawat karo kapal ini. Tugas apa untuk penumpang tuh mas? Ya orang aja. Penumpang kapal karo penumpang pesawat itu rasa metuk sanggonggon. Metuk ya neng pelabuhan karo bandara. Umpama aku mbak pesawat jurusan Surabaya metuk nganjuk unu seorang. Pak Ijo wis nang kene. Om. Iya. Yeah. Misalnya aku mbak pesawat jurusan Surabaya untuk nganjuk surah om. Kono bapakmu aja. Tanyaanku ya apa angel tuh mas? Rasah takon aneh-aneh sih. Nanti gak ding rumah ceritanya Om Bandi. Bu, aerobiknya yang beri pun bu? Aerobik kuwi yang zaman saiki TikTok dulu mon. Jadi senam bareng-bareng enek musike. Dharma Samudra kuwi kanggo mengenang peristiwa tanggal 15 Januari tahun 1962. Peristiwa apa niku, Om? Pertempuran Laut Arafuru. Wektu kuwi Komodor Yosudarso dan beberapa anak buah kapal Macan Tutul gugur ing tengah lautan mergo mbelani NKRI. Komodor niku napa to, Om? Komodor kuwi pangkat, Jo. Perwira tertinggi pertama angkatan laut. Ya iso diarani jenderal bintang 1. Oh, berarti tunggale kolonel, kapten, ngoten niku nggih, Om? Ya ning tatarane luwih dhuwur. Lah perangnya musuh sinten, Om? So Belanda. Waktu kuwi Indonesia wis merdeka. Ning Belanda kuwi isih kepengen menguasai Irian Barat. Mergo dianggap Irian Barat kuwi dudu wilayah Indonesia. Mongko menurut keputusan Konferensi Meja Bundar, wilayah Indonesia adalah semua bekas wilayah jajahan India Belanda. No. Bu, jadi kan nanti nge-gym, Bu? Rak, wegah orang wedok kan nge-gym. Cocok ke yoga. Oh, yuk.
dugae sing gerakane ngene iki lho. Nggih ta, Bu? Ora ngono kuwi, yen ngono kuwi jenenge tai chi. Lah gerakane yoga niku sing pripun? Alah, yoga ra mudeng to, Dik. Dik, yogae niki lho. Lho, ngene iki. Lho, ngene iki. Sing dase geleng-geleng ngene iki lho. Niku jogetane dia, Bu. Lah iya, yoga cara dia ngene iki mau. Nah, ini. Di waktu kuwi Komodoro Sudarso kuwi diparingi perintah supaya ngomandani operasi rahasia perebutan Irian Barat. Arti to sing diarani operasi Trikora, Trikomando Rakyat kuwi. Nah, kuwi beberapa KRI, kapal perang Indonesia kuwi mau mangkat saka pelabuhan Tanjung Priok tumuju merang Kaimana nenggon Kepulauan Aru nek Irian kono. Wah, tanggal 9 Januari mangkat. Wes perjalanan pirang-pirang dino nek kae pelayaran ngisi bahan bakar yo ning tengah laut, mangan yo ning tengah laut. Akhire posisine operasi ning rahasia iki. Serangane ke rahasia, di semua radar kapal iki dimatikan. Mung enek satu radar tok. Kuwi kanggo supaya ora konangan karo musuh. Lah, ternyata tanggal 15 Januari kuwi mau ternyata kapal-kapal kuwi mau kuwi wis diawasi karo Belanda. Ternyata wis diawasi karo pesawat-pesawat Belanda ngono. Lah, terus tanggal 15 kuwi jam 10 bengi kuwi ana kapal Belanda loro kuwi nyerang nembaki kapal-kapal KRI kuwi mau. Wah, ning kono terjadi pertempuran sengit antarane kapal Belanda karo KRI Macan Tutul, KRI Macan Kumbang, KRI Harimau, KRI Singa. Wah, ning kono sengit banget, yo. Wah, tempuran iki. Ku kapal-kapal KRI saka Indonesia iki. Yes, ditembaki karo kapal Belanda. Duar, duar, duar. Ning dengan semangat yang menggebu-gebu, kapal iki mau kapal-kapal wegah mundur. Mergo aku kudu mbelani KRI. Ning beberapa kapal sak mburine iki mau sak mburine KRI Macan Tutul wis putar arah. Mergo wedine kapal rusak, wedi mati ning KRI Macan Tutul sing ana Komodoro Sudarso ning kono terus maju terus, ditembaki terus. Bareng wis meh cedhak, bareng ngerti kapal iki meh rusak, akhirnya memutuskan untuk putar balik. Ketika ngene posisi putar balik ya toh, wah iki lak adoki wetengen iki. Wah kesempatan iki. Kapal Belanda melontarkan rudal. Bleng. Dan tenggelam di laut Arafuru. Lah Komodoro Sudarso? Komodoro Sudarso gugur. Tenggelam bersama KRI Macan Tutul dan beberapa anak buah kapal lainnya. Iya, ning guguri Komodoro Sudarso dan beberapa pasukan sing ning KRI Macan Tutul kuwi mau pengawaku semua bangsa gugur sebagai perwira. Walaupun kapale NKRI saat itu kalah canggih, persenjataannya kalah hebat, ning semangat perjuangane Tentara Republik Indonesia saat kuwi sing menjadi modal utama untuk merebut Irian Barat. Oh iya, siji meneh. Dalam kondisi terhimpit iki mau kapal-kapal sing diserang sing ora iso melawan balik kapal-kapal Belanda iki mau Komodoro Sudarso isih sempat nyemangati anak buah kapale, isih nyemangati kapal-kapal liyane sing melu merebut Irian Barat lewat radio komunikasi. Panjenengane ngendi kok ngene? Kobarkan semangat pertempuran. Matur nuwun Sang Komodoro.